ngenteni mesti. Hah? Ora. Lah. Sina. Ngenteni ora. Ora yo wis aku yo meneng. Sing bayar lak liyane. Sapa? Ha kae. Sapa? Kuwi akeh banget. Endi? Akeh endi? Kuwi. Ha peteng kok ora ketu. Ha men aku rembes. Eh. Ambak kakku kakku kaca lito. Embel embel. Atar budal kok piye? Budal ning kita kan. Budal tenang dewe. Eh. Wis sak mestine. Yen to awake dhewe iki kudu. Eh, yen awake dhewe sirahe nang endi? Sirahe teke dhewe. Lah nek rateke dhewe apa nganggo sirahku? Ya ora ya. Sak awake sak sirahe kabeh to. Eh kudu paring panglipur. Lipur sapa? Eh kae sing pening petengan kuwi kae. Wong lipur kok nang petengan. Eh ya ngono kuwi. Kahanane ngono. Nek om nang ngendi kok aja merem ta kok. Iki penake ngene. Oh, apa-apa ki nek penake karo merem-merem. Heeh. Ora merem ora penak. Contone mak. Halah. Contone wong turu kae yen ora merem ya ora penak. Sing ada sapa? Jareng. Kok iso turu ya ora tau. Ya dagang nek turu ta tau merem mripate obah. Apa kowe ora tau merem to, Pak? Kowe yen turu apa ora tau merem? Aku iwak apa? Hah? Aku iwak. Kok iso? Nek merem wedi nek lelep. Iya. Sesek ta. Lah turumu nyandri to kok.
kok wedian kelelep lho. Ora penak. Lah aku kok nek turu kelelep gawe iwak iki ya kurang kula. Lah penak iwak ambang. Lah ngopo iwak kok mripate melek terus ora tau turu ngopo? Mergo reget. Heeh. Tak tak sing aman. Ya jatrahe ngono. Iwak kok nganggo kasur to? Iya, Pak. Iwake sapa? Bapak kuwi nek turu nganggo kasur apa ora? Nganggo. Iya, awak iwak turu nganggo kasur kowe masalah. No enek iwak sing paling pinter paling resikan. Lah, sapu-sapu. Kan seneng ari resikan terus. Oh. Apa gelem reget-reget? Ser. Iya apa-apa nak janto kaya ngono ya. Iki jenenge iwak ya. Heeh. Iki kabeh apa piye? Nek iwak sing aneh ya. Ora apa. Ora apa. Aneh ning murah. Aneh ning murah. Iwak pitik. Parah. Parah. Iwak aneh pitike. Lho. Sei. Urusan iki gadhuane murah sing endi ya? Iwak pitik kae murah. Sebabe murah. Kowe tuku iwak harganya pira? Bapak sekilo apa 2 kilo? Sekilo iwake mak apa? Iwak arwana. Arwana ke yen wis dadi ke kisaran 3 juta 4 juta enek 4 juta. Kowe tuku pitik pira? Juta apa kilo? Nek siji juta. Juta ya sekilo bundele regane lawi murah to Mas. Kalau ada baru tumpul, tanggung semua, tanggung itu cek makani. Petang itu cek muras, oke? Iwak pitik ya, rong puluh hebo es matang. Hei, deh. Orang berebut orang iwak, wong iwak aneh yoga. Apa aneh? Aneh sih so mabur yoga. Apa? Iwak kok mabur toh mo? Iwak ini gak jual banyu kok mabur lo? Enak. Apa? Eh? Orang eneng. Hai, lele tawar. Tawar kan? Lele tawar tu. Lele tawar kan? Eneng gua malah orang eneng banyu. Kae kelelawan. Lah kowe ana meneh. Wong sawu. Eh, ngono. Wong aja dhewe kok, Pak. Salam. Kulo salam kanggo para sing beteng-beteng kowe, Pak. Sing tuwa sik. Neng tak pasake Petruk sik, ngono. Ayo, bro. Ngucapke. Wes kaya. Ayo. Piye, ngono? Maju. Apa ki, Mam? Palingan, no? Oke, palingan. Mantil. Tuku dandang nang Saudi. Ya. Tuku dandang. Tuku dandang yang salah. Siapa sih? Kami ucapkan selamat datang di gedung wayang lagi. Bisa duduk jalan lu? Ya. Mangan klepon neng pinggir sawah. Para penonton muga entuk barokah. Reng, ya Reng. Enek trek tronton gua pari. Woi. Trek tronton ada, Pak.
Muter kayak gede paline tontonan mas. Weh iya. Bapaknya berarti. Oh gimana lo? Ini kok kurang lintas. Hah? Kok cinta lo ya? Ton! Cinta lo cili. Cinta lo cili, mek gede sih. Ton! Kayaknya tertong lo ya? Ini tertong-tong, terang-tong kok tong. Weh ini paling jujur ya. Aku pikir mau ini kayak gede kuki lo. Solo ya ana. Apa ya ta? Enek meneh asisten perekonomian Kota Solo. Kuwi ana Pak Agus. Pak Agus ya. Berarti segene digolek ning YouTube-YouTube kae. YouTube kok YouTube iki sapa? Lah YouTube iki sing duwe YouTube. YouTube iki sing duwe YouTube. Ya, ya kula Pak Agus Sutrisno. Agus Sutrisno. Ngomong Agus kok mesti jenenge Agus kok ya. Napa? Hooh. Mesti lho, mesti apa? Penyanyi lho. Apa kuwi? Penyanyi jagat. Hah? Tok, tok. Pengen mesti apa wedine Agus? Lah opo iki? Ah. Opo apa? Angen-angene kaleksanan pengen nonton wayang Sriwedari wis kok. Weh. Yo, tenan lho. Ngomong-ngomong perang-perang tahun atau apa? Oh iya. Hei, hei, hei apa? Gak gilang neko-neko, menjabat lurus manut aturan. Hei, enggak gue cek gue terobrol tak ingatnya apa ini gue keluargane. S. S. Sepakat lo jangan sama enggak jangan. Aku ngerti S. Apa bang? Apa tak gelek? Apa? Golek golek lah di sangar ni. Gaya. Kenapa golek golek ngono kuwi kaya? Apa mau kasih
Hei, yang perkara kuwi apa yang es mau? Hajut kira. Solatnya tepo, ibadahnya tepo. Amin lah. Ora tau kaya iki. Aja dadi tulodo ya. Kuwi ngono ya, kanggo sangine awake dhewe besoke kok. Bener. Lah iki ya, awake dhewe iki ya kudu golek sangu lah iki. Bapak iki entuk sangu. Tenan lho. Oh. Ketok dhewe ta, Pak? Loh, aku iki kaya ubet aku iki. Besok Arpono ditanggap bapak kuwi kon gawe wayang wong. Bener dadi apusi. Oh. Aja bae seneng lho. Enek corona ora entuk tanggapan. Iki entuk khusus. Senanggap sapa? Cai dhewe. Anu nang ndi? Nang Ambarawa apa? Iki ora angel-angel. Neng Nusa Kambangan. Iki bayarannya gede. Kayak itu sembrono lho, Mas. Ora, ora sembrono. Aku gede aku bakal neng Nusa Kambangan. Lah opo? Aku tau lho, no. Terus ae. Mlebu. Mak, leng. Polisi 10 meter. Mana polisi 10 meter. Loro tiang. Bayangan yang usah kabar kan? Bagong ini ruwet gitu. Wah, juru bagong. Kita disini. Orang lain, baik. Ini belum berdua orang yang disini. 10 meter. 10 meter. Kuingono ke orang polisi ini umurnya 10 meter ke orang. Belak, betul, Rek. Jarak di sini 10 meter. Anak tulisan 10, polisi 10 meter. Maksudnya, ngarepe ke gesek gunung. Ora. Menen jajak-jajak monggo mayangi bapak iki lho Pak. Ya. Mula mula kuwi lah kowe do gelem melu apa ora? Yo, tenanan to, Pak. Tenan. Gelem opo? Gelem. Gelem kowe dadi wayang do gelem. Yo, yo yo gelem to yo sinau sik wong taun. Yo ora apa-apa sinau yo ora apa-apa. Ya latihan iki wis kapan? Iki saiki kudu latihan. Kabeh dandan bapak dadi dalang, sesuk budal, ngono gelem ora? Dandane dandan apa lakone apa? Lakone Fragmen. Fragmen. Fragmen gembira lho kok gembira. Kewan patu. Wis lah cepet. Anu, apa kuwi? Fragmen alas. Ya. Wis gelem ta, Pak? Wis, kowe kudu iso macak piye carane yen ning alas ana sapa wae ning wayang wong. Oh iya. Oke. Wis. Oh anu lho. Yo. Saiki. Dadan. Yo. Kowe kudu iso kabeh. Sesuk tanggapan. Aku dalange. Dadi dalang. Lho. Dalang saiki yo nek godo. Yang dalam ini mau keperang orang-orang raja mana? Godo. Ngerti hati ini godo? Ayo nangerti ya, Bes? Nangerti Rono, Rene. Yang dalam ini trek-trek lagi. Ini drum lagi. Ngeband. Bumi guncang kancing, langit gelap-gelap, laras tindro campur pelok. Aja digagas, milenial apa? Sababe larang yo kuwi. Iki luwehan Pak Sino kae ora. Wes. Iki dalang sing tenang yo. Iki sapa iki? Aku semborot. Sesek, kerenet tuh, kerenet apa?
aku sak kepengin metu. Ndak kok tak dhewe, kok.